kembali lagi bersama kami di sini. Dan seperti biasa, kita akan melakukan podcast dengan bahasa Jawa yang sangat tidak kompatibel dengan bahasa Indonesia. Bagi yang tidak mudeng ya nggak apa-apa ya. Teko dinikmatin aja ya. Tapi kayak ngono ya. Teko dinikmatin aja ya. Kali ini kita akan babu lagi ya, untuk yang kesekian ratus kalinya. Nanti ratus kok. Burung guys. Burung. Loh. Rong wulan wis tidak. Wis. Ya. Rong wulan wis tidak. 100 dino. Wulan iku 90. Rong wulan kok 90 sih. 3 wulan. Ayo, 3 wulan nang. Konjol iki ya. Adewe 3 wulan. Apa nih? Adewe. Pajio ta? Ya anu Mbak, Udah suwi. Iya. Agustus, September, Oktober, November, Desember, 5 wulan. Nah, 5 wulan. 30 ping 5. Kok kerasan? Itu bertahan 3 tahun ya sapi. Nah, dia 3 tahun loh. Pas setahun lu sapi kan. Pabrik itu bertahan. Pabriknya masalahnya. Ayo, pabrik itu bertahan 3 tahun ya sapi. 3 tahun, setahun lu api ya. Tahun ya sapi yo. Api. Saya setahun bisa bertahan. Itu 2 tahun, 3 tahun. Hari ini anniversary pabrik ini, waktunya kita liburan di Malang. Hari ini anniversary, hari jadinya pabrik rokok ini. Kapan? Ya tahun mulai 5 bulan kan. Kapan? Enggak, ngomong ini gue lihat. Ini udah hari jadi kok. Malang tipis-tipis. Waktunya Malang nih. Senangnya Malik dulu nih. Ngomongnya akhir tahun bakar-bakar. Tanggal 27 jare ini. Tanggal 27. Itu likur Desember. Yo, orang tahun baru nih. Oh iya. Soalnya kok tahun baru nih kok pas sampai keluarga. Oh iya, me time. Me time. THR-an nih aja lali. Remek kok. Kok gurung wayu THR-an nih. Remek. Oh iya dia. Bang Cendet ini, Bang Cendet ya. Kita tak sahur. Minus terus ya. Minus terus bingung nih karena dewe. Minus terus ya kemet. Ini ya guys ya, kalau kalian mau liburan akhir tahun, ini aku rekomendasikan tempat yang enak banget buat nongkrong ataupun buat villa yang aku maksud itu ada di Malang guys, banyak banget harganya, mulai dari 100.000 sampai berapa ya? 7 juta per malam. Juta. Lu kepet mandek. Iya wes tak terusno kowe. Oh, belum. Mandek. Sempat terima kental. Ahli terus ya. Tapi model belum tak cas. Oh, makai. Tapi ya PUBG. PUBG aku 159 pertandingan ya. Ngono aku mau rekor agak. Enggak ya? Ya enak oleh seneng tok aku tunggale. 150 pertandingan misalnya lu.
Gana saya main gue. Wong paling anjene ame wong gabut. Mulai 8.000, alah 8.000. Mobile Legends gue 16.000. Pet. 16.000 match ya? Sama ya 15 menit tak? Paling ini. Gabutan awakmu timbangane muwis yo. Muwis iku sik sering offline-ane deh. Cek nandur-nandur, cek lapo lah. Bakulan barang deh. Pengenane lah. Surat tandur sih, awakmu apa yang ning jero. Nah, Desa. ya kan gara-gara delok storymu. Ora, aku ora nyimpen nomormu iki kok. Ya tapi dia nyimpen. Yo gak iso delok. Nek gak nyimpen iku gak iso delok. Masa gak iso? Gak Ya iso. bae dituduhi sapa. Ora, Rizky kawitane ku. Nah, Ngomong Lombok nek Rizky nyimpen nomorku. Ero deh statusku. Darimu isiku bendino wis gak tuku sayur gak tuku Lombok, soalnya nandur ning mburi omah. muwise nandur. Nah, njope lemahe nang Mas Ali. Nah, Lah nek ono lemah. yo atos paling lemah. Ning desa niku wis akeh lemah sih. Atos, lemah nggon kowe atos kok. Aku njope lemah, sama lemberan. Wah, apa lemah ya empuk eh. Kene lho. Ayo. Saiki Nah, ya wis campur pupuk iki. apa yo jelas subur yo. Ayo kok jenenge galeng. Lumayan nggih mesin niku. Oh, kayak boyok iku. Ya iku mah nggak apa, pacul kan. Cito kali itu mlebu pabrik iki. Cito kali itu mlebu pabrik. Wes. Wes. Pabrik apa? Lumpia. Ya nek kulanane nyocok gak pre-pre ya is. Yo, karena delok kali cungin niat agak. Yo. Lurus tengah ya. Lurus tengah iku lumayan wisan. Maksudnya iku digawe mangan iku sik turah ngono. Cek iso ngopi tipis-tipis cek iso aja. Ngopi ning Malang depo ya Cek iso. iso. Depo ya iso iku. Lurus tengah iku gawe mangan iku 900 men. Ayo. Kita ning depo. Yo. Jalan iku sepeda iso. Cek iso. Adewe gak iso. Gak iso dhewe. Tak iku wisan. 900 iku gawe mangan. Piye carane? Ya dari nambahi sih. Nah, Kali itu ngerokok ya wis gak tuku. yo. Loh. Entek gariin lu ngono tok. Cara lurus tengah iku resik kali jeung wesan iku. Wis. Oh, resike 1000 lah. Resike iku saulan iku iso nyelengi 1 juta deh. Ayo. Nek Iku pun nek iku gablek. yo, iku pun nek bojone iso berhemat. Iso 1 juta punjul nyelengi ini. Paling ngopi tipis-tipis yo 200 300 lah. Ayo wong telu tok ambek Anak-anak. bocil. Yo. Jadi aku ya bahas ya. Ano yang perlu gede nih. Harusnya yo kerasan sih kudune. Akeh lurus tengah iku lumayan. Oh ya akeh cukup lah. Cukup. Nggo urip wong telu kok. Omahe bayar ya gak sih? Enggak. Ayo omahe ora bayar. Pokoknya dimempeng itu ae. Pokoknya kayak mangan tok cukup ya, turah-turah. Maksudnya itu ditekan 15 jelek ae pokoknya. Yo. Bapak pegel-pegel tuh budal lah. Itu kan jelek ae. Ah, semua cerita budak. Drill anu. Drill emang. Keril budak. Ya.
iso ngelek kepahitan ya. Oke. Ini tuwuk ngono kuwi kan lulus ya kan. Ket mulai peracangan ya. Oh nang Agus Tomo. Tomo. Mulai nang Tomo nang Kalimantan nang Papua. Seneni. Terima omongannya mau gatal-gatal ngono ya. Tangan kecek-kecek ya. Provokasi wis apal lah kowe kan. Mulai itu kok konco gak teli, konco apian wis seru kabeh kan. Tatang keluar dari zona. Resmi kowe kan ya. Ini ngomong cendet, pamitan. Nah imam kan pamitan, nah imam. Imam iku anu, dikai pilih ya pamit ya. Gua ada tatang. Tatang kita gengsi deh. Pancung saya. Yo. Deh gengsi ini gede. Nah imam iku remek ya kan padha. Hari ini nggak tadi dikatain sama mana iku. Oh, aro. Dia seno ae iku wis. Ini dicepno. Aja kakean wong. Kon apa leader sak salese. Ya iya. Kon dodolan sak payu-payune ngolah akeh-akeh dhewe dodolan. Ya asine ngono. Wis ditekan pokoke. Gak iso. Wis sak payu-payune ngolah akeh Payu-payune dhewe. benulan dikai bonus piro ngono. Sak payu-payune nang ngolah akeh-akeh dhewe dhewe. Dodolane. Terus dikenal wong tetep nambah. Tetep jenenge dodolan ya prosesnya suwi. Kuwi Gak iso dan setahun dulu terus kan kalau ngulan iku hitungane jadi delu jan. 5 wulan iki hitungannya diuji coba. Uji coba 5 ngulan iku. Apa meneh kelas pabrik ya. Gak iso langsung Ya iso langsung payu akeh. gak iso. Gak iso. Prokoe kadung macet ning surya terus kok. Rubah rokoke wong gak gampang ya. Iya. Cara awakmu ngono wis balik ning harmoni maning lu piye rasane? Yo. Nek piye ya tekan sedot ae. Kulino ngono iku ae. Terus kembus. Balik nang kimia maneh. Arah itu ning Jawa Tengah. Sopo? Kali cung. Oh gak iso. Urung. Tapi gua buat pirang wulan. Kau tergantung kali cunge karane ku. Sing garai pemain tunggal, gak ono koncone. Tapi niate ketoto yo, harusnya ya betah. Iki saya belok kanan iku saya pabrik. Oh alah anjir. Sing ngadewe nyasar lho. Buntu kono lho. Oh iya. Ah iku pabrik. Oh iya tidak. Ya. Kontel iso. Ondel iso. Cawido. Nah, lurus kono sih ya? Rono nganan sing ngadewe nyasar nang kono nang Iya. pabrik. Nah. Nang pojokan. Nah iku pabrik. Nah, ngontel iso iki. Budalnya kok kene rene, Tro. Enak. Kok enak. Nah, iki yo. Tuh. Sawah-sawah. Karo brandingane nang ndi? Sawah-sawah. Bromo sih. Oleh tagak ngono kuwi ya. Bromo sih udah. Hah? Bromo. Romo sumu klambine ku. Klambine sing gare sumu. Kelas kabeh klambi mburi gegere. Indung. Oleh tagak ya ketulisane. Oleh.
Cuma ya gak preye. cuma ya Pedot. paling ya gak sakake sing kampung umum ya ngono ya. Ya wis pedhot nek gak ngono ya nek lagi gak apes ya gak dilingno engko nek pas apes e lho. Mas sampeyan ojo ngene kene. Nah, iku Ngono engko nek dilingno ambek apa jenenge iku? wong liwat. Karang-taruna Wong kampung. Heeh. Mas sampeyan ojo ngene kene ya Mas ya. Gak Gak iso ono tulisan ta. Gak iso maca ta. Apa apes e kan diurono sih. Ya. Kayu manis ya, nyomo pam ya. Nyar. Tumpuki terus sik. Yo. Supernova e. Nyomo pam kayu manis ya. Sembarang gue ditumpuki ya asem. Ayo wong lenteng. Duh, Kok ngale ya. Maling.